Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Anggenipun niat ngaji diparingono hasil ilmu ingkang manfaat lan dipun catet dening Allah dados amal sholih ingkang dipun tampi dening Allah. Bapak Ibu lan para rawuh, monggo sareng-sareng awake dhewe dadi wong tuwa. Sing wis rumangsa dadi wong tuwa. Nggih. Wong ana wonge wujude wis tuwa ning urung rumangsa. Ana apa ora? Awake dhewe sing wis rumangsa dadi wong tuwa monggo tak elingke nganggo ngendikane Kanjeng Nabi. Man razaqahu Allahu biwaladin fa'alaihi bita'limihi wa ta'dibihi faman 'allamahu wa addabahu razaqahu Allahu bisafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin 'amilahu alaihi. Ingkang cara jawinipun dawuhe Kanjeng Nabi, sapa wonge mbuh wong lanang mbuh wong wedok diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa anak. Dadi nek ndelok hadis niki anak iki jebulane rezeki yo. Niki nek ndelok hadis Kanjeng Nabi, sapa wonge diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa Bu, kula tak matur. Sampeyan nek ndonga nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah Gusti, nyuwun dipun paringi rezeki ingkang sekedhik napa ingkang kathah. Sedaya. Ora ana sing ndonga nyuwun paringi rezeki ingkang sekedhik ora. Bapak pripun, Pak? Ya padha. Ya Allah Gusti, nyuwun pinaringan rezeki ingkang tapi tak rungok-rungokke Kang, nek ndonga njaluk rezeki sing akeh. Nek delok hadis niki anak niku klebu rezeki, ngopo nek ndonga rezeki nyuwun rezeki ingkang kathah, ning nek anak kok dua saja cukup. Iki tak pikir-pikir kok bertolak belakang. Nggih ngoten. Nek anak kok dua saja cukup. Mengko lek njaluk rezeki sing askono lah sakarepe kowe. Lah ngendikane Kanjeng Nabi, tiyang menika nek diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa putra, mongko wong tuwa iki mau maring anak iki duwe kewajiban rong perkara. Sing kudu ditindakake ora kena dilirwakake. Napa tindakan rong perkara wong tua dateng anak mau? Ngendikane Kanjeng Nabi sing sepisan, fa'alaihi bita'limihi. Sing nomor 1, wong tua maring anak mau kudu mulangi ngaji. Ngaji Quran, lemarai ngaji pesolatan, wudu, lan liyane niku sing kewajiban wong tuane. Contone anak kula niki sing kudu mulangi ngaji kula. Anak sampean ya kudu sing mulangi ngaji ya sampean. Priye jajal Kang? Kula niku kadang-kadang nek mikir hadis niki judeg nggih.
Ha judhek priye? Ha wong ana kok wong tuwa ki sing ora kuwasa ora iso mulangi ngaji anake dhewe. Ana apa ora? Wong tuwa ning ora iso mulangi ngaji Quran anake dhewe iki ana apa ora? Iki ya rene. Ora usah ngacung. Ya. Aku niki tak angen-angen dhewe. Mula sampean tak pengen ngacung wong kula dhewe niku ya klebu golongane wong tua sing ora iso mulangi anak niku nggih kula. Estu. Wong anak kula niku 12. Niku nek diperintah karo ibune jaman ibune ceh urip, kalau ngaji karo abah wegah muni ngono. Ah ngopo to galak. Masyaallah. Kula niki akhire musab dodo kok. Ya Allah, wong apike kok ngene. Lho anake ora do gelem ngaji wah, mongko dituntut karo hadise Kanjeng Nabi wong tua kudu mulang. Akhire kula niku nyawang-nyawang delok sejarah kok jebulane ana sing tak tiru. Sapa? Panjenengane Imam Abu Hanifah. Beliau niku ulama agung min jumlatil madzahibil arba'ah. Nanging putrane dhewe niki mboten diulang piyambak. Balik putrane Imam Abu Hanifah niki dipasrahaken dhateng santri ingkang sampun mukim. Santri sing wis dadi kiai nggih pondok iki dipasrahi. Nyah iki santri anakku kok ulang ngono. Wah dos pundi Yai? Kula menika anggenipun saged ngaos gedhe-gedhe lumantar panjenengan kok kula kedah mucal keng putra napa mboten naminipun suul adab ora wis pokoke kok ulang. Akhiripun putrane Imam Abu Hanifah piyambak menika malah sing ngulangi santrine. Ha kula mandang karo sejarah niku ayem. Anak diulang ra gelem. Ha ya wis saiki kabeh anak-anak kula niku tak titip-titipke pambiyen. Biyen sing barep kacah wedok tak titipke nang pondok pesantren Cokro. Terus sing nomor 2 niku cah lanang, nomor 3 ya cah lanang. Niku tak titipke nang pondok pesantren Al Falah Tulung Agung, Jawa Timur. Sing nomor 4 niku cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Aris Kaliwungu. Sing nomor 5 cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Al Fatah Demak. Sing nomor 6 cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Kaliwungu Kendal. Wis pokoke kabeh anak tak titip-titipke. Pancen potongane nek wong lanang ki tukang titip ya, Kang. Iya ta? Niki tak titip-titipke kabeh. Dan arep mulang dhewe wong ora iso ora kuwasa. Mula monggo kula ngajak dateng panjenengan sedaya sing bagi tiyang sepuh, anak-anak kita monggo diwulang ilmu agama temenan. Aja nganti anak-anake awake dhewe iki nganti ora bisa maca Quran. Wah, resikone awrat sanget. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong duwe anak nganti ora bisa maca Al-Qur'an mergo ora diwulang atau ora dipasrahake nang guru ngaji, akhirnya anak iki babar belas ora bisa maca Quran. Lan dheweke ibadah ora patek bener. Niki nuwun sewu. Mangke nek anak niki pun akil balik kok ngelakoni maksiat, wong tuane padha uga ijeh urip atau wis mati kudu melu nyangga dosa maksiate anak. Kasarane tembung anake sing nglakoni maksiat ning wong tuane melu oleh dosa. Niki awratipun. Lah nek ijeh urip mulut nyangga dosa maksiate anak mboten krasa, Pak. Laras napa mboten? Anake maksiat awake dhewe ijeh urip melu nyangga dosa mboten krasa. Awit napa? Kita-kita kabeh iki urung tau ana sing kepethuk dosa. Sapa sing wis tau weruh dosa? Dereng ngoten nggih. Ingkang paling awrat mangke nek anak-anak kula panjenengan iki ora bisa maca Quran, wis akil balik nglakoni maksiat, bapak mbokne pun pejah, niki sing paling abot teng mriku niku. Nauzubillah summa nauzubillah. Anake nglakoni maksiat saknalika
Gusti Allah nimbali malaikat dalem kae ula karo klabang dibrukno nang kuburane bapakne mbokne. Anake sing nglakoni maksiat, bapakne mbokne nang alam kubur diamu ula karo klabang. Niki awratipun kula panjenengan nek kagungan putra nganti ora bisa maca Quran mergo ora dididik. Ana wis dididik mung pancen ora iso niki pancen kersane Gusti Allah. Lah ya ana ta? Bocah iki diwarai ning ora mudeng ana apa ora? Wonten. Niku sampun gugur kewajiban iki. Nek mboten dididik, wah awratipun mangke resikunipun kula panjenengan nang ngersane Gusti Allah banget awrat. Ingkang sepisan niki kewajibane mulangi ilmu agama. Lah sing nomor 2 tiyang sepuh dateng anak Kanjeng Nabi le dawuh wa ta'dibi wong tua mau maring anak wajib mulangi tata krama. Jadi sing mulangi tata krama anak niku nggih tiyang sepuhe. Mula nek cara wong biyen-biyen ke ana wong tuwa lek ngendika karo putrane ki basa ya. Nggih napa mboten? Kae kok ora kok wong tuwa mbasani anak ki ora. Ngelatih anak ki nek matur karo wong tuane men basa. Ngono lho yu. Ning kira-kira ana apa ora ya? Anak sing karo wong tuane lek matur ora basa ana apa ora? Anake sapa? Wes saiki aku tak takon karo wong wedok-wedok. Yu sampean nek preso anak sampean lek maturan karo bapake iki ora basa ngoko niku jar sampean anak niki tata krama apa ora? Ora. Tenan. Ning kira-kira ana apa ora ya? Anak sing ora basa karo bapakne kuwi. Njep jajal mbok dislidiki. Wong jenenge anak kok karo bapakne ora basa iki sing ndadekke sebab apa? Niku tak delok-delok. Sing akeh tak temokke. Nek anak lek maturan karo bapake iki ora basa, mergo mbokne kuwi. Kose wong. Lek maturan bendinane karo bapakne bocah iki ora tau basa. Ngandel apa ora? Aku malah njur kelian ben gentus dadi nganten anyar kok. Kula niku dirawuhi tangga tiyang sepuh. Terus ngendika, "Nak, dalem, Mbah. Sliramu ke saiki njur wis kagungan garwa kok ya?" "Nggih, Mbah, alhamdulillah anyar ayu, Mbah." Maringi pendonga mawon muga-muga saged kempel kumpul donya akhirat. Jare simbah, "Oh iya nak tak dongak-dongake paring ana kempel kumpul donya akhirat." Aku ya muni amin. Terus tambahane ngendikane, "Ming simbah weling ya nak." Terus pundi, Mbah? "Engko sak mangsane Gusti Allah paring kanugrahan nyang sliramu sak kloron rupa putra. Sliramu sing ati-ati, Nak." Terus pundi, Mbah? "Aja pisan-pisan sliramu cok para padu karo garwamu nang ngarepe putramu." Ngoten. Aku tak angen-angen ngopo wong padu-padu karo bojone dhewe nang ngarepe anak-anake dhewe kok ora oleh. Lah tak takokke enten apa to, Mbah? Kok mboten pikantuk padu nang ngarepe anak? Jare simbah niku lek ngendika, "Oh alah, Nak. Wong tuwa kuwi nek cok padu nang ngarepe anak padha karo mulangi anake kon ora tata krama karo sing tuwa." Mungal ngoten niku. Kula lek mikir lak nganti dawa niku. Tak angen-angen nganti suwe niku gek ketemu. Lah ketemune kula niki awit cilik nganti tuwek semanten iki. Dereng nate semerep ana wong padu kok basa. Priye yu? Leres. Apa wong wedok iki karo sing lanang nek dong apik basa, nek padu kelakon ora basa kok. Iya apa ora, Tun? Heeh.
Masya Allah. Allah nggoto ki irus ki jengker karo sing lanang arek keruk ki rai kok. Ngono ki lek muni jan ora apik-apika. Pancen kowe lanangan apa? Aduh ya Allah. Wong wedok karo sing lanang nek kelanangan. Wong lanange nek donek kelanangan lara atine ya, Kang. Ha iya wong dipajakke bandot kok. Ngerti bandot? Bandot ki wedhus lanang. Wah, wong lanang dipajakke bandot atine bedegel, akhire malang kerik karo mecicil muni. Ora mangap meneh. Jaluk tak dulang tugelan botoh cocotmu kuwi. Aduh ya Allah. Mongko anake sing kelas 2 SD nunggoni. Wah, bahaya. Rong dina wis kliwat, bapakne karo mbokne wis apik meneh. Anake jam 12 bali sekolah nglethake buku. Nembung karo mbokne, "Mbok, maem." "Oh ya, diladeni." Wis ora lungguh sing apik, nek arek maem donga ya nang, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Arek muluk segane iku namatke nang kiwa tengen ruangan kono bapakne ora ketok. Takon karo mbokne, "Mbok, napa lanangane nang ndi?" Ah, Masya Allah. Bahaya niku. Aku tak angen-angen simbah panjen waskita tenan. Dadi wong tuwa padu nang arepe anak iki padha karo mulangi anak kon ora tata krama karo sing ajan anak kok karo bapakne kok nek kelanangan. Mandang sore mbokne lebar dahar. Metu saka ruang makan ki ora ngerti lambene ana upane. Kepethuk anake weruh. Karepe bener aruh-aruh. Ming teknise sing kleru. Mbok napa cocotmu ki ana. La ilaha illallah. Nek ngono ya. Pangendikan tindakane awake dhewe wong tuwa iki sing ati-ati mergo apa? Ana kitab sing ngendikake Al-Abna Siratul Aba. Anak ki fotokopine wong tuwa. Dadi meneng-meneng kula sampean wong tuwa iki difotokopi karo anak-anak kula sampean lho. Aku tak takon, Kang. Awit ana fotokopi iki sampean wis tau weruh ana huruf A difotokopi metu B. Mun ate semrep. Huruf A difotokopi metune apa? Ha ngene iki wau. Lanangan karo cocot iki lha ya fotokopi niku. Mila saking menika monggo. Awake dhewe wong tuwa sing do ngati-ati lan didik anak-anake, muga-muga dadi bocah sing salih-salihat. Sebab napa Kanjeng Nabi dawuh, "Faman 'allamahu wa addabahu razaqahullahu bisyafaati." Sapa wonge gelem mulangi agama maring anake, gelem mulangi tata krama nganti anak mau agamane kuat, tata kramane apik. Anak mau bakal nyafaati maring wong tuane. Nang donya njunjung derajate wong. Leres napa mboten? Niku tak angen-angen kok ya pancen bener to, Kang. Leres kok. Tindak Allah apa apike anak, tindak apik olone anak niku mesti nggawa asmane tiyang sepuh. Leres napa mboten? Dadi tumindak Allah ya wong tuane melu gegawa Allah. Tumindak apik wong tuane melu gegawa apik. Aku gak mben kae. Nang wulan mulut niki tau ngrungokke. Nang desa kene niki nek wulan mulut tak do berjanjen. Mun sampean ya iya to. Nek kene iki nek wong lanang-lanang iku lek berjanjen do nang masjid nang langgar. Nek wong wedok-wedok iki nang omah-omah gantian. Bengi iki nang omahe si A, bengi sesuk nang omahe si B ngono ngaleh-ngaleh. Aku lan niku nate ndelok kok. Nggon perjanjian wedok niku. Mandang wis rampung lek maca selawat kae bareng-bareng rampung. Terus pimpinane berjanjian wedok niku ngomong, "Yem, maca yem." Sing kon maca iki namine miyem.
Wah, Masya Allah. Lek maca berjanji iki apalan lagune apik banget. Miem niku. Bismillahirrahmanirrahim. Tadillim la bismillatil aliyah. Dirungokke nang kris jan silir-silir. Mustatilun faidal barakati ala mana lahu Allah. Wa usanni bihamdi mawaridu sa'iqatun haniyah mumtadi'an minasyukril jamili mataya. Tanggane sing krungu kuwi takon sapa to kae sing maca berjanji kok apike kok ngono. Miem ki anake sapa? Anake Kang Asmuni. Asmuni sing ngendi ayo Asmuni bojone Mbak Yu Muah kae. Saknalika tanggane ku bejo-bejane wong kaya Kang Asmuni. Senajan melarat, senajan ora duwe ning anake le ngaji kaya ngono apike. Nang akhirate bakal bejo. Leres napa mboten? Kejunjung derajate ora? Bapakne niki wau mergo anak. Mandang nang liya bengi aku ndelok nang masjid kene. Teng mriki niki nek berjanjian jampare lak nang tengah-tengah kene iki. Sing ana kitabe berjanji. Niku sing ngadepi jampar ngono berjanjine sing tuwa-tuwa. Nek sing nom-nom ki do mepet tembok. Kuwi nek kon maju ya ora gelem, mbok kene nang ngajeng mboten kok padhe teng mriki mawon nek teng ngajeng mundak kualat muni ngono wah. Jan edan panjenengan iki. Mandang wis rampung lek maca selawat, ha sing tuwa ya ora kalah akal to wong kon maju ra gelem. Jikuk berjanjine. Jok kenya nang maca. Bambang namine. Dikon maca dulu berjanji alasan. Nyuwun sewu Pakde, kacamata kula kantun. Ha ngapa to? Mripat kula sampun min pira? 1,5. Ha kok padha karo Pakde nya tak silahi kacamata, mudhar cacatmu. Gelem maca ora gelem kudu maca. Tobat. Mandang wis maca alah sing cetha ki ning bismillah tok. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Motahe bala sing krungu mumet. Takon sapa to kae lah maca berjanji kok ora karuan ra cetha. Jejere jawab, Bambang. Bambang ki anake sapa? Anake Kaji Dolah. Jejerane alah mangsa Allah. Anak kaji maca berjanji ora karuan. Sing jejerane meneh kandha kaji ki lak bapakne. Anak ngelingi mbahne maling kae. La ilaha illallah. Mbahne wis mati dikucap kae iki jinge. Iki mergo lelakone anak putu. Leres nang mboten? Mulane monggo awake dhewe pupung ijo diparingi urip lan didik putra wayahe sing tenan-tenan ben bisa nyafaati dhateng tiyang sepuhipun. Wong anake anggere apik akhlake wong tuane melu gejunjung derajate ning kok ala akhlake wong tuane melu asor derajati, kelorot derajati. Niki nang donyane. Angko nang akhirate nek anak niki apik amaliae, apik agamane, apik akhlake bakal nyafaati maring wong tuane. Nek anak niki mau ora genah lelakone, ora bener ibadahe, mengko nang akhirat bakal ngebot-boti bebane wong. Saking menika monggo tasih wonten kesempatan kagem kula panjenengan do ndidik anak putu. Kula niki ngrasake jaman sakniki ngandani cah cilik saiki karo cah cilik mbiyen iku kok tak angen-angen kok mayar cah cilik mbiyen to kandhanane. Pancen angel kan. Terus nang mboten. Luwih-luwih saiki iki gangguane anak putu kula sampean ki HP iki lho yu. Ha.
putu kula sekolah TK urung ya salah cilik kuwi nek dolanan HP pintere ngungkuli mbahne lho niku putu kula sing anak kula niku cah wedok semanten iki wah luwih pinter tapi tak sawang-sawang bocah-bocah niku anggere dolanan HP kok suwe-suwe dadi kocluk to anak kula kok kocluk pripun to ha priye kono ora kocluk wong gogok nang mburi omah dhewe kupinge sumbeli putih-putih kae to karo nggodoki HP kok jengkra-jengkri karo guyah-guyut mongko dhewe kuwi aku menika celuk kae bocah Masya Allah ngono iki jadi tambah budek barang kok ana wis ngono ki celi ora krungu ning niku anak kula lho Kang anake sapa aduh wong tuwa jaman saiki pancen kudu kan kathah prihatine didik putra wayah ora gampang gangguanipun men sampun mawerni rupi Masya Allah mulane monggo awake dhewe ngeling-eling maring dawuhe Allah ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum awake dhewe iki kon ngreksa awake sik nek awake wis direksa yo awake dhewe do ngreksa anak putune ben kabeh mau slamet saka siksa neraka wong tuane slamet anak putune ya slamet niki dawuhipun Allah mila monggo selagine kula panjenengan isih do diparingi bagas waras ya aja do bosen-bosen lek do nindakake ngaji aja do bosen-bosen lek nindakake salat berjamaah setiap lebar salat aja do lali le wiridan nek wis lebar wiridan aja do lali le ndonga nek ndonga aja nganti ninggalake ndongake maring anak putu anak putu kon ngaji ning ya didongakake ndongake anak putu ke ora semang dawa-dawa teko cekak aos ya Allah Gusti mugi anak putu kula panjenengan dadosaken lare ingkang solih soliah manfaat donya niku mawon wis cukup katut kabeh pisan dadi anak putu ini ndak lebar salat rampung wiridan didongakaken sawise donga sing werna-werna ditambahi donga ya Allah Gusti mugi anak putu kula panjenengan dadosaken lare ingkang sholihin lan sholihat manfaat donya niku pun anggere kaya ngono insyaallah mangke anak-anak putu kula panjenengan karo Gusti Allah arti ijabahi dadi bocah sing sholih sholihah nek ora dididik ora didongake nggih sampun dongake tok ora dididik ya ora kasil kok aku mono anake ora takon ngaji teko arek tak dongake wae bendina anak niku nek dongake tok ning ora dikon ngaji ora dididik padha karo sampean duwe tegal ora ditanduri ning teko dongani ya Allah Gusti muga-muga tegal kula paring ana panen duren ingkang kathah ning ora tanduri kira-kira piye Kang iso panen ora ayo anak ya ngono kuwi padha wae ora kon ngaji kok didongakake pinter mbel gedes ora iso niki mila awake dhewe wong tuwa pancen kudu ngati-ati kudu tansah nyedak karo Gusti Allah atine iki kae eling maring Allah ling ibadah nggih diistiqomahake insyaallah anggere awake dhewe saya rumangsa tuwa saya rumangsa eling maring Allah saya nyedak maring Allah ndedonga nuwun maring Allah anak putu dididik disuwunake insyaallah mangke anak putu kula panjenengan isa dadi amal jariyahe kula panjenengan wa yusolli lan mengkono maca selawat sapa wong mau indah kulisimain ismi Muhammadin nalika saben krungu asmane Kanjeng Nabi Muhammad dadi kula sampean kuwi nanggon majelis ngeten iki nek krungu asmane Nabi Muhammad kok disebut kula sampean ku ora semang dikon ora semang diperintah langsung kula sampean iki maca selawat padane
asmane Kanjeng Nabi Muhammad ngene sampean teko otomatis sallallahu alaihi atau Allahumma sholli alaihi atau Allahumma sholli ala Muhammad iki anggere krungu asmane Kanjeng Nabi Muhammad disebut kok gelem maca selawat wong iki besok nang akhirat ora bakal lali karo dalan sing nuju nang swarga. Lan nek cara Kanjeng Nabi wong sing banget medhite iki wong sing asmaku ditutur ning ora gelem maca selawat ku wong medhit. Kanjeng Nabi ndikane ngoten. Nek wong medhit iki ya panggonane ya ora kakon swarga. Wa ayang za'alan yento nyopot sapa wong waswas setan ing pangridune setan angkol bihim sing atine mustamiin. Walaya namulan aja turu Kang. Bihalil majlisi dalam tingkah majlis. Di marwiyanin Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika man sapane wong nama kang turuman indal majlisi nang majlis pengajian faqad khoba mongko temen kapitunan sapa man. Pitunan apa min rahmatillah saking rahmate Gusti. Wakana ana sapa man sing cok turu iku habibu setani dadi kancane setan. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Wong ngaji akhir turu ya. Kancane masyaallah. Al-babusani asara bab kang nomor 12 fil hifzi dalam gegerei ala talabil ilmi sing golek ilmu wa tafdilil fiqh lan utamane fikih ala ghairi liyane fikih qala al-faqir mawayam bail insana ya ta'ala mangaji insan al ilma walayak naulana con nrimo insan bil jalikan budu lianna wa ta'ala qala qul la yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Dadi kula sampean iki tetep kudu kon ikhtiar ngaji. Aku ngono bodho luwih arek ra ngaji niki mboten pikantuk. Mboten pikantuk. Wong kadang-kadang wis dira ngaji wae urung karuan pinter. Apa meneh kok ora? Mula Gusti Allah le dawuh arep kaya ngapa awake dhewe iki dikudokake ngaji. Pinter atau ora iki urusane Gusti Allah. Fawadru alil ilman warihim lian al ilmi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la khaira ora ana kebagusan fiman dan wong lam yakun ra ana sapa man ku aliman alim au muta'alliman atau muta'allim. Wong kok mulang ora ngaji ora wis ora ana kebagusane blas. Wa qala Abu Darda radhiyallahu anhu mali ora ulama aku ulama ira kabeh yang mutuna padha mati apane wajan wajahe lakum maring sira kabeh la ya ta'lamuna ora padha ngaji sapa ora padha mulang sapa ulama ta'lamu padha ngaji sira kabeh qabla ya yurfa'a sadure den angkat opal ilmu wa in rufi'a den angkat opal ilmu bi wa inna raf'al ilmi sak temene diangkate ilmu iku bi dia bil ulama kelawan tindake para ulama. Jadi ilmu iki engko arep karo Gusti Allah arep diilangi diangkat. Lah Gusti Allah arep ngilangi ilmune Allah sing nang donya niki kanthi lantaran sedane para ulama. Mangke anggere ulama-ulama wis do mati lah ya ora ana wong sing mulang to nggih. Lah niki nek ampun kaya ngoten niku menungso kok wis masyaallah. Bingung Mas. Arep golek dalan sing bener kuwi endi angel. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la khaira fi man lam yakun aliman aw ta'aliman. Wa qala Abu Darda mali ara ulama akum yamutu wajan lakum la ta'lamuna ta'lamu qabla yurfal ilmi. Wa in fi'al ilm fa inna raf'al ilmi bi bil ulama. Wa qala Urwah bin Zubair libani maring anak-anake Urwah
ya baniya ya anak-anak ingsun ta'lamu padha ngajiya sira kabeh fa in takunu lamun sira kabeh iku sigharu kaumin cilike kaum fa san takunu ana sira kabeh iku baru kaumin gedene kaum akhirin kang meneh wa ma'ak ba'alan du alane alaman se wong wa ma'ak ba'awama akba ulan ora Allah layang sing min sing wong tuwa lam yakun indau apa ilmu wa qala sibila anna rajulan safaro lunga rajul min aqsal sam sing pokoke sam ila aqsal saman mana pokoke yaman fa fidha mongko apal man kalimatan ing kalimat tangfau kang manfaati kalimat ing man fima barang astagbilu kang madhep man min umri man ra'aitu rajulan nasaur man kulam yadwa ora nyelake man suma lam annal ilma ala anwa'in berang-berang werna wa kullu dzalika indallahi hasanun bagus wala syarana kal fiqh kaya dene fikih ayam bagi li rajul ayakuna apa ta'allumul fiqh ngaji fikih iku amule penting ilahi maring rajul min ghairi sing liyane fikih liana man ta'allamal fiqh tayasara dadi gampang alih wong apa sairul ulum sekarine boro-boro ilmu wal fiqh te fikih wa fikih ku kiwamutini jejeke agama waruwiya Nabi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qol ma abata ora nyembah Allah bisa ini kabdul min fiqhin sayang fikih fitini dalam agama wa qala li faqih waidun wong siji la faqihun waidun yakti wong alim fikih siji iku asadule banget ala seton min alfi abidin tinimbang 1000 wong ahli ibadah jahilin kang bodho dadi setan kuwi nek ngadepi karo wong alim siji karo ngadepi wong ahli ibadah 1000 ning bodho-bodho niku gampang ngadepi wong 1000 sing bodho-bodho niku setan nek dikeroyok wong 1000 wong bodho-bodho senajan ahli ibadah ora wedi nek karo wong alim siji setan kuwi mikir wa qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu an ajrisa lungguh ingsun fa tafaqo ngaji ilmu fikih ingsun saatan sak jam apal wiki nasihan ila Allah maring Allah min ihya ilailatin saking urip-urip wengi bila fikih tanpa fikih wa rawa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anin Nabi alaihi salam ana qol man sapane wong yurid saya Allah bikan man khairan bagus sifaku maring pinter sapa Allah ing man fitini dalam perkara agama wa qala Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu tafaqahu padha ngajo ilmu fikih sira kabeh qablan tasawadu sadurunge entuk ireng sira kabeh wa idza ukhidha arika dialap sapa insanu menungso wa idza qada ngalap insanu fadhan wa firon di bagian kang diperoleh min al fikih sing fikih yang bagi praguala yang tasira aja ngringkes alal fikih sing fikih walakin yang dur fi ilmi zuti ilmu zuhud wal hikmati lan ilmu hikmah fi kalamil akhir fi sama'il sholihin wa innal insana idza ta'ala mengaji insan al yang fikih walam yang duran ora ningali insan fi ilmil zuhud ilmu zuhud wal hikmati lan ilmu hikmah qasam kok atos apa kalbu atine man wal qalbul qasyuta arti kang atos iku baidun adoh minallahi taala walau taala malam ngajungne ilmin nujum sing ilmu nujum wal hikmah mektara makirane barang ya arifu kang ngerti ombikan mal hisab ing hisab kala basara dadi bahaya bikan ngaji ilmu nujum wala yazidun aja nambahi wong alim ilmu ida ta'alaman mektara makirane barang ya tadi kang lapi ditombikan mah ila amdul kiblati maring perkara kiblat amul hisab lan perkara isab qala wa ta'ala wa alamat wa bin najmi hum yatadun wa qala fi ayatin ukhra wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litatadu biha fi dhulumatil barri wal bahr al ayah wa qala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ta'lamu ngaji sira kabeh minan nujum mitar ma ta'rifun ngerti sira kabeh bi kan ma amro kiblatikum perkara kiblat sira kabeh wa ta'lamu lan ngaji minal ansab maing barang tasil tusalluna kang salat sira kabeh bi kelawan ma'arhamakum ing mengkono peranaan sira kabeh ain Nabi sallallahu alaihi kanjeng Nabi nani munadzarah sang munadzarah fi nujum faqala Abdullah bin Abbas Limaimun bin Mihran la tatabi aja manut sira ilman nujum wa inau ta'ani nujum kuyu atin kaake ila sihri maring sihir wal kahanati lan ilmu bedhek
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jawazna bi bani Israil al-bahra fa'atau ala qaumi yakufuna ala asnamil lahum qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum alihah qala innakum qaumun tajhalun innaha ulai mutabbarum ma hum fihi wa batilum ma kanu ya'malun qala aghairallahi abghikum ilaha wa huwa faddalakum alal alamin. Iki Quran lagu Suropaten zaman kuno lho. Yang mriki niku mbiyen ngaji Quran teng Suropaten. Kaya Siwa Ali Ahmad. Lingkungan pondok yo karo Mbah Marjuni. Nek kene Mbah Ali Muksan. Niku nek deres Quran tak rungokke mesti lagune ngeten iki. Kula iso kelingan. Niku lek ngaji nang Suropaten iki kira-kira nggih taun 20-an niku. Nek ora taun 15 taun 20. Teng mriki jarang wonten guru sing mulang Quran. Nek dilakoki lagune ngeten iki nek ora dilakokke lek ngaji lak nyentak-nyentakno. Bismillah. Iku nek mboten dilakokke nek dilakokke lagune ngeten iki Dandang Gula. Ning wong lagu niku anggere ora ngrobah makhraj, ora ngobah wacan mboten napa-napa. Sing mboten angsal niku wacane dinutke lagune ya dadi donge dawa dicendhake, sing cendhak didawakke niku sing mboten angsal. Wajawazna lan ngliwatake ingsun ayarna ngliwatake ingsun Bani Israila kan wong Bani Israil al-bahra ing segara atau mongko padha nekani sapa Firaun wa qaumihi pamarau mongko liwat sapa Firaun wa qaumihi ala qaumin qaum yakufun kang padha netepi bidomil kafakasya ala asnamin ngasin netepi nyembah brahala laum kate kaum yukimuna padha manggon ala ibadate sing nyembah asnam qalu padha ngucap kaum ya Musa ij'al mugi datosna panjenengan lana dhateng kula ilahan ing pangeran sonaman gaweke brahala nak butuh kang nyembah kula ing sonam kama laum kaya lae kaum Firaun aliatun utawi pangeran kala ngendika sapa Nabi Musa inakum kowe kabeh iku kaum tajalum kan goblok-goblok pangeran kok watu ae tu kopil tum sekira nandingake bandingake sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah alaikum bimakan barang kultumu kang padha ngucap sira kabeh ing ma inna ulai sasne kaum iku mutabbarun wong kang rusak halikun wong kang rusak wong nek nyembah brahala iku klebu wong sing rusak mahum ora ana kate kaum fi dalem batilun lan padha netepi batal makanu barang kang ana kaum iku yak malun padha ngamal sapa kaum kala ngendika Nabi Musa ghairallah ana maring liyane Allah abghiko mureake ingsun sira kabeh lan pangeran makbudan kang den sembah wasluta sale abghikum iku abghi lakum bahwa utawi Allah iku faddalakum ngutamaake Allah ing sira kabeh alal alamin sing alam kabeh di zamanikum zamanira kabeh bima klan barang tak karo kang nutur Allah ing
biqali ing dalem pangandikane Gusti Allah. Wadhkuru lan elinga sira kabeh id anjainakum marikane nyelametake ingsun ing sira kabeh afikiraatin anjakum min ali fir'aun sing ali fir'aun yasumunakum padha ngicipake sapa kaum fir'aun ing sira kabeh yukallifunakum merdi-merdi kaum fir'aun ing sira kabeh wa yudhikunakum lan ngicipake kaum ing sira kabeh soal adabi ing alaning siksa asadau banget azab wa ta asadau iku yuqatiluna padha mateni sapa fir'aun wa qaumi abnaakum anak lanang ira kabeh kaya stayuna lan padha nguripi sapa fir'aun wa qaumi yastabkuna nisaakum ing anak-anak wedok ira kabeh afidalikum dalam kono injak wal azab bala untai coba in amun paling nikmat atilaun utawa coba mirabikum pangeranira kabeh adimun kang agung afala tataiduna ora padha ngalapi tutur sira kabeh patan tau mongko padha mareni sira kabeh amma sing barang kultum kang padha ngucap sapa sira kabeh wa wa'adna Musa salatina lailata wa'ad mamna bi asri fatamma miqatu rabbi arba'ina lailah wa qala Musa li akhihi Harun akhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabilal mufsidin. Wa wa'adna lan janji ingsun bi alifin wa dunia tanpa alif Musa ing Nabi Musa salasina lailatan 30 wengi nukallimu ngendikane ingsun ing Musa indan tiha ya nalika tutuge 30 wengi bi ayasu main to poso sapa Musa ing 30 mau waya utawi 30 iku Dzulqa'dah fasoma mongko poso Nabi Musa ing 30 bengi Palamma tamat arikane wis sampurna pole poso angkara mongko mungkiri sapa Musa ulu fafami ing mengkono ambune lesane Nabi Musa pastaka mongko njun siwakan sapa Nabi Musa amara udawa ing siwak mau sapa Allah Gusti Allah ya asratin ukhra lan 10 kang weneh liyu kalimau supaya ngendikane Allah ing Musa ikhulu fi fami kelawan ambune lesane Nabi Musa kama qala ta'ala wa atmamna nyempurnake ingsun ing mengkono 30 mau biasrin kan 10 mendil hijjah watamma sampurna apa miqatu rabbi janjine pangerane Musa waktu janjine Allah bikalami kalamu ngendikani maring Nabi Musa kalami Allah ya ing Nabi Musa arba'ina alif 40 alun lailatan apane wengine tamyizun niku tamyiz. Jadi Nabi Musa niku didhawuhi karo Allah kon tirakat nang ora-ora teh niku 40 dina. Dadi metu saka kampung marang ora-ora teh. Iku arep diparingi pengendikan langsung karo Allah. Jadi tanpa perantaraan malaikat Allah ngendikani langsung datang Nabi Musa. Mula nang Quran dijawabke wa kallamallahu Musa taklima. Jadi nabi-nabi pirang-pirang niku sing dingendikani karo Gusti Allah langsung ya mung Nabi Musa. Jangan Nabi Muhammad mon mboten. Jadi nabi iki diparingi apa sing jenengane ulul azmi niku lah diparingi keistimewaan piyambak-piyambak. Nabi Musa dingendikani langsung karo Allah. Ditirakat nang ora-ora teh 40 dina. Niku cobane nggih abot. Wong nalika ditinggal tirakat nang ora-ora teh 40 dina niku ana wong jenengane Musa Samiri. Musa Samiri niku tiyang Bani Israil. Niku terus piyambake gawe pedet digawe saka emas. Dadi emas niku digawe pedet. Mandang wis bentuk pedet dadi piyambake iso neliti
goleki tapak teracak jaran sing ditunggangi malaikat Jibril nang daerah Bani Israil niku. Nggih. Tapake teracak jarane kok isih wektu niku. Ha niku terus nggon lemah sing dipidak teracak jarane sing ditunggangi malaikat Jibril niku dijikok karo Musa Samiri, disumpelke nang nggon kuping pedet Mas niki wae. Kok iso ditakoni niku? Pedete ini jak omong iso. Wah niku termasuk teknologi canggih zaman niku. Terus akhirnya mandang wis dadi kena takoni, wah terus wong Bani Israel lak gek ditinggal tindak karo Nabi Musa. Kumpulke karo Musa Samiri. Tak omongi kowe kabeh. Kowe dikongkon Musa kon nyembah pangeran iki ora kliru. Ora kliru. Wong uripe nyembah pangeran. Ning kowe tak weruhi pangeran sing disembah Musa ya iki. Nek ora ngandel takonono, takoni ya ngaku niku. Pedhete iki iso omong. Wah, sak nalika wong Bani Israil niku 90% balik brombyang nyembah pedhet kabeh. Masyaallah. Niku saking pintere Musa Samiri. Wah, mandang wis rampung. Nabi Musa tirakate 40 dina wis rampung kondur. Kaume kok do berubah kok nyembah pedhet. Wah, Nabi Musa lak ngamuk. Sing dionyo-onyo kakangne Nabi Harun. Sampeyan kepiye tak pasrahi wong tuwa ora pecus. Wah, saking nesune Nabi Musa, Nabi Harun ditarik jenggote kok niku. Warik jenggote mah dikampleng niku. Terus akhirnya Nabi Harun niku lagi ngendika ya ibna umma la ta'khudh bi ra'si wala bilakhiyati wala bi ra'si. Duh, anak lanange ibu. Ora muni dik. Duh, anak lanange ibu. Kowe aja nyekel jenggot lan endasku. Ini Nabi Musa terus akhirnya nang atine mak gregel culke. Nabi Musa krasa kleru lek karo wong tuwa. Sak uyah-uyah. Dadi sampean nek karo wong tuwa kuwi arep jengkel kaya ngopo ya aja. Dosa. Ora kena ngoten niku Nabi Musa mboten pareng. Niki Mas akhire didangu priye wong sampean iki tak pasrahi kok malah dadi kok ngene. Ayo aku ki ala apa to Dik Musa ya wis tak penging. Wis tak omong-omongi, apalah aku arek dikroyok kok. Aku ora kaya sampean, nek dikroyok wong brang-brang ora wani, nek sampean ngono, mbok dikroyok wong sak negara ora mundur. Akhirnya tenan. Bar niku dibenahi karo Nabi Musa, Musa Samiri panggil karo Nabi Musa ditakoni werna-werna. Gelagapan rasul jawab akhirnya dilaknati ya Nabi Musa. Wes kono minggat saka negara kene antakula la misas. Ora kena minggat kok kene. Ora ana wong sing bakal lemek kowe. Wah niku akhire Musa Samiri niku urip kepaung-paung kok niku. Angger lunga nang carane kene tekan pending, wong pending ki do lara. Aku ambek doyak-oyak karo wong pending kan kudu minggat. Ngaleh nang beran do lara, doyak-oyak meneh dadi wis akhire matine mati kepaung-paung niku. Angger desa ketekanan Musa Samiri iku wonge do lara. Niku nate Nabi Musa antakula lamisa. Dadi matine Musa Samiri iki mati ora konangan mbah. Nang di batange ora ngerti. Lah niku mergo lek Duraka ngapusi karo wong Bani Israil. Dadi wong Bani Israil niku pancen awit zaman biyen mula wong niku pinter-pinter ning nakal-nakal niku tiyang Bani Israil. Nek asline Bani Israil mboten gadah negara lho, Kang. Ha saiki dene negara kala lek ngesuk-esuk Palestina. Jadi asline mboten gadah negara Bani Israil. Ning pancen wonge pinter-pinter, cerdas-cerdas, nakal-nakal. Mula saiki donya iki
Separo donya iki pimpinan-pimpinan negara iki dikuasai karo wong Israel. Utek-uteke negara Amerika itu yang Israel. Ditinggal karo wong Israel, Amerika hancur lho niku. Padahal niku negara adidaya. Tinggal karo wong Bani Israel, amoh negarane. Itu pancen ngono kuwi kersane Gusti Allah. Amin, alhamdulillah Indonesia iki ora dikuasani karo wong Bani Israel. Ming sithik iki gak corona iki rada kambon wong Yahudi niki. Ning mboten wong Bani Israel, wong Yahudi ning ya Yahudine niku saka Bani Israel ning wonge niku mboten wong Israel. Dadi corona niki sampean paham ki lelara iki akal-akal wong Yahudi. Jajal sampean eling-eling. Sampean wis tau menangi ana dinas kesehatan ngandhake nek sok wulan iki arek ana lelara teko rupane kok ngene, sampean wis tau menangi. Kayak niki to. Ha saiki lelarane urung teko kok obate iki obate wis ditekake. Lelarane urung teko obate wis di iki jane tenan po akal-akalan. Nggih mboten? Ha nyatane divaksin ya lebare malah do gering kok. Iya apa ora? Ha iki lho sing vaksin ping 3 ki apa jenenge? Ora ngerti aku ngantian. Aku akhirnya lebar divaksin malah do ndrodrok kaya ngono akal-akalan. Malah lek ngandhake nek ora vaksin bahaya iki corona iki teko karo babone. Wah. Nah iki termasuk pintere wong Yahudi teng mriku niku. Nek awake dhewe lek masang imane ora kuat-kuat dengan adanya corona iki iman kula sampean dedel lho Kang. Wong sing nang rumah sakit kok mati corona. Ora oleh dimek-mek wong sing mek-mek wong khusus. Engko saka rumah sakit ya nek arek nyalati ya nang montor ya. Nggih mboten. Sampeyan ya wis menangi pel biyen ana penyakit ngono kuwi. Ya kayak iki to. Muga-muga ora nganti pindho ping 3 Ku yang ngrusake awak ya ngrusake iman niku. Apa Musa Nabi Musa li akhi maring sedulur lanange Nabi Musa Harun rupane Nabi Harun indah waktu wa'dina liko waktu janjine Allah bikalami kalan pengendikane Allah ya ing Musa arba'ina lailatan hale 40 wengi wakolang diko Musa li akhi Harun ukhluf ni gantiyo sampean ing ingsun kun ana sira anu Mas Harun oli pati dadi pengganti ingsun fi qaumi dalem ngupakara kaum ingsun. Arek tak tinggal tirakat nang ora-ora teh 40 dina iki masyarakat tak pasrahke sampean Mas Harun lek ngopeni babagan apa-apa. Wala tatabi lan aja manut sampean sabilal mufsidin ing dalane wong kang padha gawe rusak muwafaqatim kan nyocoki maring mufsidin alal ma'asing setumindak maksiat walamma ja'ar kan teka sapa Musa Nabi Musa limiqatina maring janji ingsun elil waqti alladzi waqtu wa'atna kang janji ingsun ing Musa bil kalami kelan pengendikan fi dalem mengkono api ing dalem mengkono ladi Wakal lama ulan ngendikani ing Nabi Musa sapa Rabbu pangerane Nabi Musa le pengendikani bila wasitotin tanpa lantaran kalaman kelawan nganggo kalam sami au kang krungu sapa Musa ing kalam mingkul lijatin sing saben arah-arah qala rabbi arini anzur ilaik qala matur Nabi Musa rabbi do Gusti arini mugi meruhna panjenengan ing kula nafsaka ing zat panjenengan
angdur badhe ningali kula ilaika dateng panjenengan. Kala ngendika Allah lantaroni ora bakal bisa weruh sira ing ingsun Musa. Aila takdiru ra kuwasa sira ala ru'yati ngase ningali zat ingsun. Batak biru bi kelawan ta mengkono ikan lantaroni mau dunalan aro yufitu maidai apa mengkono matakbir imkan ru'yati ta'ala engko ngange mirsani Allah taala besok nang dina kiamat nang akhirat. Walakin ing tur tapi ningalono sira ilal jabali maring gunung Allah di jabal wa kang tela di aku luwih kuat mingkat tinimbang sira. Fa ini stakara mongko lamun tetep apa gunung sabata maka nau panggonane gunung mau pasofa taroni mongko bakal weruh sira ing ingsun. Etat butuh tetep sira liruk yati ningali ingsun. Ning wa illa lamun ora stakara wala tokotarana kekuatan laka gadwe sira. Falamma tajallarkan seperti lo sapa Rabbu pengirane Nabi Musa. Aidho arah pertelo minuri saya nuri Rob kodrone swaan milatin kadar separone ros-rosan jentik an milatil khingsir rosan jentik manis kama fi hadisin soal akim lil jabali mang gunung jalaun dadi Allah ing jabal dakkan ing ajur bil qasri kelawan pecah wal mat bil qasri diwaca qasar wal mati diwaca mat mat kukan tese pecah mustawiyan rata bil ardi kelawan bumi wa arrolan banjur njungkel sapa Musa Nabi Musa soikon ale semaput muksian alaihi liau lima krana boya peken barang roh kang presa sapa Nabi Musa. Nabi Musa tahu usul karo Gusti Allah, Gusti mbok kula tak semerep panjenengan. Ki Nabi Musa tahu matur. Gusti Allah ngendika kowe ora iso nek ora aku. Nek kowe ora aku ndelok gunung kuwi wae. Gunung kuwi luwih kuat timbang kowe. Engko nek gunung kuwi kok ora kuat berarti kowe tambah ora kuat. Akhirnya tenan Nabi Musa kok nang gunung Tursinan. Begitu nure Allah medun. Cara lampu urung lampune gek sorote niku medun. Niku gunung niku ajur dadi rata. Nabi Musa nggih kepeyeng-peyeng wong dadi semaput ora kelingan. Niku dereng semerep cara lampu urung weruh lampune mengkek weruh sorote niku tok. Niku pun mboten kiyat. Nek besok nang swarga niku pancen wong-wong ahli swarga karo Gusti Allah diparingi kenikmatan apa tiap dina Jumat iku kabeh padha ngadhep maring Gusti Allah kanthi weruh zate Allah ning nang swarga. Kenikmatan swarga sing paling ampuh niku ya mirsani zate Gusti Falamma afaqo ari kalane wis waras sapa Nabi Musa le semaput. Kala ngendika Nabi Musa nangis. Subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maha suci panjenengan tangsihan nyucake laka. Tubtu tobat kula Gusti ilaika dateng panjenengan min suali masaking jaluk barang lam umar kang raden perintah kula bi iklan ma wa ana utai kula iku awalul mukminin awale wong kang padha iman fi zamani dalam zaman kula. Qala ta'ala ndika Allah taala lahu maring Nabi Musa ya Musa inni istafaituka alan nasi birisalati wa bikalami fakut ma ataituka wa kum minasyakirin. Ya Musa Nabi Musa ini saat temen ingsun iku istofaituka
milih ingsun ing sira ikhtartuka milih ingsun ing sira ala nasi sing menungso ala zamani kali zamanira birisalati kan risalah ingsun bil jam'i kan jama wal ifrad lan mufrad wa bi kalami lan kalam ingsun ai taklimi pangandikan ingsun iya ka ing sira fakhut mongko ngalapo sira ma ing barang Ata itu kakang paring ingsun ing sira minal fadli saing kanugrahan wa kun lan ana sira iku minas syakirin golongane wong kang syukur li an umi maring pira-pira nikmat ingsun wa katabna lan natet ingsun nulis ingsun lahu maring Musa fil alwa'i dalam papan alwa'i Taurat lapapan Taurat wa kanat min sidril jannah saking godhong widarane swarga au zabarjudin atau saka zabarjud au zamrudin atau zamrud sab'atan pitu au asratan 10 mingkuli sen suci-wici atacu putu ilai maring se fitini dalam agama mau idotan krono kanggo pitutur wa tafsilan lan kanggo keterangan tabinan keterangan likuli sain ati saben suci batalun minal jari wal majrur qablau fakut ngalapo sira ing mengkono mau idoh mau qablahu kulna ngendika ingsun muqaddaron bikuwatin kan kuat picidin kan nemen-nemeni wadiatin lan ngati-ati wa murlan perintah sira kaum maka ing kaumira yakudu padha ngalap kaum biasane lan baguse kuah saurikum bakal meruhake ingsun ing sira kabeh darul fasikin ing desane wong kang fasik Fir'aun rupane desane Fir'aun wa adbailan pengikut Fir'aun wa ya tadarku Misra Mesir kita tabirus pangalap ibarat sira kabeh biem kan Fir'aun wa adbaihi Mesir niku negarane ombo zaman semanten sing dadi rajane Raja Fir'aun niku. Nabi Musa negarane nang Israel. Ning didhawuhi Allah kon tabligh, kon dakwah, kon nyiarke agama nganti tekan Mesir, kon ndakwahi Fir'aun sak kaum niku. Nek waktu sakniki Mesir niku adat-adate wong-wonge pun kaya ngen kiambak. Nyandang nganggo niku pun ora kaya wong Arab. Dadi wong wedok ora kudungan niku kathah niku. Niku tiyang Mesir ya. Nggih. Wong lanang dongko kathok cekak ngoten niku pun kathah. Poso ora do poso niku nggih kathah nang Mesir niku. Maka negara-negara Islam niku teng Mesir. Jadi peradaban ini pun meh kaya ngene iki ambak niku. Ning apike tiyang Mesir iku nek persulayan karo kanca terus langsung islah ora dindendu. Kula semerep ki ambak niku polisi karo polisi niku do kerah mbuh perkara apa. Niku nganti surung-surungan. Niku polisi karo polisi. Aku ya mendelok tok wong ora ngerti carane. Kok mandang wis suwe terus akhire kok ndelok omong-omong bahasa Arab niku ning ora patek krungu kula. Terus bare salaman rangkulan anjir wis to tugas dhewe meneh. Wis apik. Nek nggon kiambak kan mboten saged. Lebar kerah kok terus rangkul-rangkulan mboten saged nek nggon kiambak. Nang Mesir niku saged niku. Mesir niku nggon sing kota sing apik niku dikuasai karo Amerika. Jadi gedung kedutaan pun Amerika niku paling apik-apike gedung kedutaan luar negeri sing nang Mesir. Niku Amerika. Niku dijogo pancer-pancer niku ngon kedutaane ngon Amerika niku.
Nek liyane nggih biasa-biasa. Kaya gedung kedutaan Indonesia sanes niku nggih wonten mriku. Ning sing paling apik lan dijaga ketat niku gedung kedutaan gadane Amerika sing teng Mesir. Sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq wa iyaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa iyaraw sabilar rusdi la yattakhidhuhu sabila wa iyaraw sabilal ghayyi yattakhidhuhu sabila dzalika bi annahum kadzdzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Sa'asrifu bakal ngengokake ingsun an ayat sing berat ingsun dalaila qudratin dalil qudra ingsun minal masnuati sing boro kang digawe wae liyane masnuat alladzina ing wong akeh yatakabbaruna kang padha gumedhe ladina bil ardi dalam bumi wae laki tanpa ak bian akhdula mienton ngesorake negakake ingsun ing ladina wala yatakabbarun mengko ora gumedhe ladina ya ing dalam ardi wa iyara lamun weruh ladina kula ayatin yang saben ayat layu minura iman ladina biakan ayat wa iyara ula ladina sabila rusdin dalan bener toriko rusdial huda ladhi jatko min indillah saya ngersane Allah layat takhidura ngalap sopo mengkono ladina ing torikon hudau ing rusdan sabilan ing dalan yasluku padha ngambah ladina ing dalan wa iyara lamun weruh lan sabil ghayyi ing dalan sasar adolali sasar ya takidu ngal ladina ing dalan sabilan tadi dalan zalika sorfu tengengokake biana ladina iku kadzabu ngorake ladina biayatina berat ingsun wa kanu ana ladina sing ayat iku ghafilin padha lali takut tamaus kesebut dingin apa mislu sepadane man walladzina uta wong-wong akeh kadzabu kang ngorake ladina bi ayatina kan ayat ingsun walika il akhirati lan tetemu akhirat al ba'ti wa ghairiyane ba'ti iku abitot lebur batalat batal apa amalum amal-amale ladina ma barang amilu ngamal ladina ing ma fi dunya dalam dunya min khairin sing kebagusan kasilati rokmin kaya nepung sana pasotakotin lan sotako wala thawaba mongko ana ganjaran laum kaduwe alina li adami sarti krana ora anane syarate amal hal yujauna ana ta padha den wales ladina illa jaza amak coba barse barang kan ana ladina iku ya malun padha ngamal sapa ladina wa takhodalan ngalap sapa kaum Musa mimba disause tindake Nabi Musa ba'da diabi ilal munajati marang munajat min ulihim saking pira-pira mengkono pira-pira papaese ladina ladhi khuli istaaru kang padha nyilehake ladina ing khuli min kaum Firaun bi illati ursin klan kanggo alasan ngantenan abake mungko tetep apa kuli mau indah ngersani ladina ijlan kali rupa pedet sawu kang gawe ing pedet mau lahum nganggo kaum minhu saking kuli sapa samiri pak samiri jasadan rupa jasad batalun lakman rupa daging wadaman lan getih lahu iku kate jasadan kuarun utai ana swara ai sautun swara yusmau terungu saut ing kolaba balik apa ijil mau kadzalika kaya dene kuwarun biwat itu rabi nyelake lebu alladzi turab aqadau ngalap ing ladi min afiri farsi jibril saking
tracake jarane malaikat Jibril ifami dalam cangkeme pedet mau wa inna athara satene labete kafir mau iku al ayatu urip ima barang yudau den salaka apa bima pangap ulita kodasan iku madhufun den buak ai ilahan tegese pangeran. Alam yarau ana ta ora padha weruh sapa ladina anau ijel iku layu kalimuhum ora iso ngomong ijel ing ladina wala yatim lan ranutake ijel ing ladina sabilan ing dalan akeh pakepiye to ya takidu ngalap ayo takodu den alap apa ijel ilan dadi pangeran itakodu padha ngalap ladina ing ijlan ilan dadi pangeran wakanu lan ana ladina iku zalimin padha zalim bitikhadi kan oleh ngalap maring ijlan. Walam masukito hari kalane den tibake apa fi aidim tani ladina ai nadimu padha ketun ladina lai bati nyembah pedet mau waro auro ladina alimu ladina annam ladina qad dallu sasar ladina pihak la nyembah pedet wadzalika utai mengkono mau sukito mau tak darujui Musa sause kundure Nabi Musa skoro teh qalu padha matur ladina la ilam yar amna lamun boten malah sing kita sapa robuna wayaghfir lan ngapura rob lan adat kita bilya wa ta'fima lat nakunan naik ana kula iku minal khosirin golongane wong kang kapitunan walam marja Musa ila qaumihi ghadbana kula panjenengan saged kempal nang majelis pengajian kanthi waras ora ana sing lara leres nek sing ngantuk akeh niki lak waras niki termasuk nikmat ingkang ageng sanget nikmat sehat niku nikmat sing paling ageng. Sebab napa wong iku diparingi sehat niku madang sak ketemune dilalahi ya diparingi leres napa mboten? Gogok sak papane ya diparingi kepenak wong pancen sehat kok. Ajajal umpamane wudunen bokonge ngono wae. Gogok mesti rada milah-milah kok. Nggih napa nggih? Lah niki kula panjenengan mula monggo disyukuri nikmat ingkang ageng menika kanthi ditanjakake kanggo nambahi le taat maring Gusti Allah. Dadi ngendikake Imam Ghazali. Imam Ghazali niku ngendika bab syukur kok ngendikane ngeten. Asyukru huwa sarfun ni'am li taatillah. Sing aran syukur iki nanjakake nikmate Allah sing ditampa ditanjakake kanggo taat maring Allah. Dadi kula sampean diparingi awak waras kaya ngeten iki go tindak saka omah rene niate ngaji niki termasuk senajan ora ngucapke alhamdulillah panjenengan wis digolongke golongane wong sing syukur maring Allah. Dene tekan kene ngantuk barang iku nikmat. Ngantuk kuwi nikmat kok. Nggih napa mboten? Niku disyukuri mawon. Wong lek ngantuk ya ora njaluk kok ya. Turu ya ora luru. Ujug-ujug do teko. Niki termasuk kenikmatan sing Allah ingkang ageng ingkang kedah kita syukuri. Jadi sing jenengane syukur niki wau nanjakake nikmat ditanjakake kanggo nambahi taat maring Gusti Allah niku cara dawuhe Imam Ghazali. Dene nek bahasane syukur ki bahasa Arab. Syukur ki bahasa niki bahasa napa? Arab. Nek cara Jawane matur nuwun. Syukur ki cara Jawane matur nuwun. Sampean diwehi karo tanggane apa tah apa damene Kang tak wehi iki ana turakan ambeng ya sampean muni matur nuwun iki jenenge syukur. Ha nek cara bahasa Indonesiane ya terima kasih. Nggih ta nggih?
Sampean mlaku dhewean ketengklak-ketengkluk dilalai kesusul tanggane numpak Honda. Yo Kang tak boncengke. Wah. Terima kasih ngono ya. Niki jenenge syukur. Dadi syukur niku nek sing aran syukur nggih kaya wau. Dingendika Imam Ghazali nanjakake nikmat kanggo taat. Awak waras nggih mangkat ngaji ngeten iki lesane ora mang maca alhamdulillah wis to. Sampeyan saka omah andi Kang ngaji. Niki teng mriki niki karo Gusti Allah jenengan ditulis golongane wong sing syukur. Amin. Alhamdulillah. Ane nek awak waras kok ngene iki ge ndelok maksiat ya mbah. Kon ngaji ra mangkat wong nggon tanggane gek memantu nanggap jantilan. Kok malah ngeboti jantilane ya niku jenengane ora syukur karo Allah ning kufur maring Allah. Bab diparingi nikmat waras ora ditanjake kanggo taat ning kanggo niki naminipun kufur. Wong ki nang ngufuri nikmate Allah, ancamane Gusti Allah ageng sanget lho, Kang. Nang Al-Qur'an didhawuhke sapa wong sing syukur marang ingsun Allah mongko bakal tak paringi tambahan kenikmatane. Jadi kalau sampean syukur iki padha karo ngenyang njaluki tambahan kenikmatan. Niku janjine Allah. Ning waman kafaro sapa wong sing kufur yakni ora gelem syukur titeni wae. Esuk nek mudar kowe. Tak sate. Niki ancamane Allah kados ngaten. Mula awake dhewe ngaji iki telaten-telaten saka sithik nek wis ngerti njur diterapke alon-alon. Paham nggih? Dadi jebulane syukur niku nggih kaya ngoten niku. Nanjakake nikmat kanggo taat maring Allah. Awake waras ki lunga jamaah. Awake waras ki lunga ngaji. Niki termasuk syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Luwih-luwih nek kula panjenengan ngelingi karo nggon bab peristiwa Isra Mi'raj. Masya Allah, Kanjeng Nabi iki ditindakake Isra Mi'raj iki ngendikane Allah, Muhammad ki tak tindakake Isra iki arep tak weruhi ayat-ayat ingsun. Linuriyahu min ayatina. Arep tak weruhi ayat-ayat ingsun. Nggih pancen estu. Tindak Isra niku saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa Palestina numpak buruk niku leren ping 5. Wah di dalam perjalanan Isra menika Kanjeng Nabi diparingi prisa pinten-pinten tulodo karo Gusti Allah. Anggere kira-kira Kanjeng Nabi ora patek ngerti, matur karo malaikat Jibril, nika napa anggere kae keterangan. Niku antawisipun. Wong kula eling Kanjeng Nabi nalika tindak Isra Mi'raj niku nggon kitab dingendikake dalam perjalanan Isra iki weruh ana wong wedok ngopo kok namarke aku iki Kanjeng Nabi weruh ana wong wedok ngopo digantung rambute rambut niku digantung awake dislomoti nganggo geni tiang wedok niku ambuh sapa aku ora ngerti akhirnya Kanjeng Nabi prisa niku raosipun melas wong wedok kok digantung slomoti. Matur dateng malaikat Jibril dalem menika sinten tiang wedok sing digantung dislomoti. Nika umat panjenengan muni ngono ki. Dadi berarti sampean barang kuwi. Ah iki malaikat Jibril ngendika niku umat panjenengan. Umat ingkang kados napa malaikat Jibril? Wong wedok sing ora tau kudungan. Kapok kowe. Nang akhirat ana siksane. Tak angen-angen dawa kok ya ngono ya. Oh jebulane pancen bener. Awit rambut sirahe tiang wedok niku klebu aurat. Klebu napa? Aurat iki kudu ditutupi. Wong dingendikake nang kitab-kitab fikih wa auratul mar'ati jami'u badaniha illa wajhaha wa kaffaiha.
ngurate wong wedok iki kabeh awake kejaba raine karo epek-epek tangan lorone. Dadi upamane ana wong wedok salat nganggo rukuh, ning kok rambute iki metu. Ya ora ketemu siji metu. Saka rukuh niki. Niku nek ora lek dibenekke mlebu salat sampean batal lho yuk. Bab napa gebuka aurate? Angel ora. Dene kon ngaji kok angel ora jamal. Niki. Mula Kanjeng Nabi diparingi prisa udah digantung niku mergane niki. Ora ngati-ati. Saking menika monggo. Kula panjenengan bareng-bareng kanthi lantaran ngaji ki nata lelakon ngibadahi awake dhewe maring Gusti supaya bisa bener. Leres? Leres? Dadi mula kaum ibu nek arep salat lek pasang metekena sing ati-ati. Syukur-syukur asta niki ditelesi banyu. Permene napa ge ngundurke rambut iki nek rambut niki teles niku dundurke niki ora balik madune. Leres. Niki nek ampun diundurke ngeten nganggo banyu terus niki mekenane dipasang. Masang mekena niku kedahe ngeten lho yu. Tak contone iki. Ha wong bojomu ora tau gelem ngandani kok ya. Iki tak contoke. Iki upamane mekena, niki lek pasane kedahe niki. Lah niki. Iki bathuke kudu ketok rambut ketutupan. Dadi nek sampean lek pasang mekena niku ngeten iki. Niki. Sing ketok meng alise, iki mangke salat sampean mboten sah. Wong bathuke ora iso melu sujud ketutupan mekena. Dadi yo bulane masang mekena ki nek ora ngerti ngelmune ngrusakke lek salat. Niki perlu. Padahal salat niku nuwun sewu. Cara ngendikane Kanjeng Nabi awaluma yu'asabu bil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Besok nang ngersane Gusti Allah nang dina kiamat menungso iku arep didangu karo Allah. Sing pertama didangokke iku babagan salate. Wah, masyaallah. Kula dhewe nek mikir salat niku ya judeg kok. Tak angen-angen salat kok jebulane kok ya angel to, Kang. Angel apa gampang? Abot apa endreng? Abot. Niku nek delok ngendikane Allah nang Al-Qur'an iki salat ki abot tur angel. Lah kok ngoten? Buka ayate. Wasta'inu bis-sabri was-shalah fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kowe kabeh padha njaluk pitulung marang Allah supaya bisa tabah sabar le padha netepi nindakake. Mergo apa ngendikane Allah fa innaha lakabiratun sak temene salat ki penggawe sing abot. Iki Allah ngendikake salat iki penggawe abot. Nek menungso kok ngene salat ki abot enteng, ha potongan ora tau salat iki. Nggih ngoten. Tur angel, abot tur angel. Lah kok angel? Ah sebabe lek nyetel jero karo njaba kuwi sing angel. Leres napa mboten? Kula wong salah langsung matur nang pengajian. Kula niki diajari salat kali bapak kula niku awet dereng supit deh cilik. Umur 5 tahun 6 tahun niku kula pun diajari salat. Engko anggere mangsane luhur ka urung ketok goleki karo bapak niku. Gawake pentung sementen iki. Wes kok kadon ka wis weruh kula. Woi. Kula mulai. Bali salat ngoten pentunge ngono. Wah, masyaallah. Bapak kula niku keras banget. Wong nek subuh niku kula niku lak mbiyen jaman receh. Urung supit lak cok turu nang langgar. Niku angger subuh niku tangi, kula niku wong jeh ngantuk digugah nu ngaleh. Goleki. Gugah meneh, kula ngaleh meneh. Akhire kula lek turu iki men digoleki ora ketemu nang Bancik. Dadi jaman wis kok kene lak ora ketok wong nang Bancik. Wah niku kok bapake lek goleki kok ya kober-koberi. Golek ora ketok parene maju.
Kula turu nang bancik niku. Jan turu. Niku bapak niku kok jan gemati banget. Oh, jangan ngantuk kowe njo tak lenggon sing empuk. Dibopong jegurke kolah. Kula jan kelingan niku. La ilaha illallah. Lha niki tak bopong tak pindah nggon sing empuk niku jegurke kolah. La ilaha illallah. Niku bapak kula nglatih salat kaya ngoten. Ngono ki tak rasa-rasake nganti tekan sakniki niki kula niku lek salat kok ya urung iso to Kang. Jebule angel tenan. Aku urung iso angger salate Allahu Akbar bubar. Jerone niki kadang tekan pasar. Kadang tekan wah ngendi-endi ra karuan. Aku njur kelingan biyen kae wong tanggane kula niku ana wong tuwa wedok pun mati wis rada suwe. Niku goleki putune luhur-luhur niku arek kon salat. Nanti to, Mbah? Arek goleki putune kuwe tak kon salat wis luhur kok ora ketok. Mandang ketemu diundang, "Nang, ngapa, Mbah? Bali salat wis luhur." Kosek Mbah iki lek dolanan durung rampung, tinggal sik engko baleni meneh. Kosek Mbah. Lah tak kandhani ngopo? Salat kuwi kena goleki barang ilang niku. Niku lek ngandhani putune. Aku lak ya kaget. Salat kok goleki barang ilang iki priye? Terus tak cegati, tak cedhaki, "Mbah. Napa Mas Kyai? Jenengan wae lek ngendika karo putune muni salat kena goleki barang ilang?" "Ha. Aku goleki barang ilang piye? Pancen tenan kok." Buktine aku kuwi Mas Kyai mau gek urung luhuran, goleki dom ki ora ketemu. Mubrit ora ketemu. Mandang salat Allahu Akbar mak jedul. Oh alah, domke tak tubleske nang korden kok ya. Mulane tak goleki ora ketemu. Lebar salat Assalamualaikum tak jujuk ketemu. Oh, aku terus ya ngono kuwi sing jenenge salat ora kusuk. Aku ya ngono. Wong salat kok mikir dom. Wah, jadi jebulane salat ki angel tenan, Pak. Terus mboten? Dongan-angen salat niku pancen angel. Lah mulane Kanjeng Nabi anggenipun paring dawuh ngen bab salat kuwi. Salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bisab'in wa isrina darajat. Salat jamaah iku luwih utama katimbang salat dhewean. Bab salat jamaah kuwi karo Allah diparingi ganjaran 17 derajat. Nek dhewean ki sak derajatnya mbah kasil mbah ora. Tapi nek jamaah 17. Malah nek kula ningali ngendikanipun Imam Abdullah Ibnu Alwi Al-Haddad niku anggenipun ngendikaken kok ngeten. Endi-endi papan apa iku masjid apa musala. Nang kono kok ditindakake salat fardhu kanthi berjamaah. Iki saknalika Allah nimbali malaikat. Pamane nang masjid kene pas jamaah maghrib. Allah nimbali malaikat dalem kae kawulaku lagi padha salat maghrib berjamaah nang masjid geger tilek ana menapanipun Gusti. Imam sak makmume tilek ana atine khusuk ora. Niki malaikat diperintah. Malaikat medhun nilai atine imam. Makmum kabeh tileki karo malaikat. Rampung matur Gusti Allah, Gusti sampun kula tuweni awit imam ngantos makmum sedaya. Alhamdulillah Gusti. Mboten wonten ingkang kusuk ngono. Imam sak makmume iki ora ana sing kusuk. Ayo imame ya kaya dene kula barang niku lek salat yo nyanyakan kok atine. Nek sampean mulai insyaallah ora ya. Ora beda. Wis dijawab ngene iki Allah mboten duka. Akhire dawuh maneh malaikat dalam mudhun maneh tilek ana menapanipun Gusti. Wacan-wacane imam makmum kae fasih apa ora. Malaikat medhun ngrungokke wacane imam wacane makmum kabeh dirungono. Matur karo Gusti Allah, Gusti imam sak makmume wacanipun nggih mboten wonten ingkang fasih. Ngono nggih sebabe ompong sedaya. Ha wong tuwa-tuwa ki nek kon fasih angel ya Kang ya.
Awang untune entek kok. Dadi lek maca makrot iki ora cetha. Ngene iki Allah mboten duka. Malih dawuh meneh. Mudhun maneh malaikat tilek ana menapanipun Gusti. Lariane makmum kae lempeng apa ora, rapet apa ora. Oh nggih, tilek. Lampung matur Gusti larianipun mboten lempeng, mboten rapet. Awit niki mangsa corona. Salat jaga jarak. Nika malah wonten setunggal lari tiyang setunggal. Lek mapan tenggen lawang siap potongane asalamualaikum minggat nika. Mboten wiridan. Ngono iki Allah mboten duka. Terus akhirnya malah ngendika karo malaikat, malaikat dalem. Senajan ora khusuk atine. Senajan ora fasih wacan-wacane. Senajan ora rapet lan ora lempeng lariane. Nanging kawulaku le nindakake salat fardu ditindakake kanthi berjamaah. Ingsun Allah ora arep ngilang-ngilang kangelan lan rekasane kawulaku. Ora berduli ora kusuk, ora berduli ora fasih, ora berduli ora rapet, ora lempeng lariane, cateten ganjarane. Niki ngendikane Allah dateng malaikat. Pinten Gusti 17 derajat. Terus ditulis malaikat matur menika sinten Gusti? Makmum. Alhamdulillah. Wes sampun maneh. Pinten Gusti 17 derajat. Menika sinten? Imam. Aku ki mandang krungu jawaban ngono gelo lho Kang aku. Makmum 17 imam kok ya mung 17 lho. Mongko nek dirasa-rasake rekoso imame lho Kang. Leres napa mboten? Wong imam kuwi nek munggah gegasian donek-onekke je karo iya ta? Zuhur kalau zuhur jam 12 10 menit pentongi diadani gek pujian maca salat sepisan wis kamati. Sing nang njaba disa mlayu-mlayu bali lek arep koyo jamaah tekan ngomah ngletake pacul nyeret kethu sarung sajadah klambi bablas nang masjid gletake nang serambi mlebu kolah wisa wudu munggah nang serambi sarungan klambenan ketunan sajadah dangkat mlebu masjid jereng sajadah plek gek rampung lek jereng sajadah imame wis assalamualaikum warahmatullahi ngoyak-oyak jamaah niku nek ora kumanan emosi. Nang jero masjid ora kelingan jero masjid jan celeng kok. La ilaha illallah. Kiai kok krangsangan. Aduh, rekasane wong dadi imam kuwi nek munggah gasian donek-onek 17 derajat lho Kang Jajal. Angko imam nek munggah ora do kasep, ora mung trimo donek-onekke dawasi kepel e. Subuhe lho yu. Tengah 5 pentongi adzan pujian sawen-wen jam 6 kurang seprapat imame kayak munggah jika tambah pentongan deng-deng sing ngamati nanti bededek ora gelem ngadeg kok teko karo jagong Allahu akbar asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah ala sholal fala teko-teko mati salat teko-teko mati salat wa la ilaha illallah imame tuwa bablas tekan pengiman sawu Allahu akbar imame makmum sing pujian sak wen-wen combring imam leda-lede ora ngrasake le pujian telaing arek pecah gawe munggah nek pancen ora sanggup dadi imam leren tak ganteni nyong masyaallah niku rekasane dadi ganjarane 17. Mula kula niku amandang wis ngerti fadilahe wong dadi imam, fadilahe wong dadi makmum nang jamaah niku kula sering nang pengajian cok matur. Endi-endi masjid, endi-endi langgar sing wis ana imame ora semang duthik-uthik. Wong yang wis dadi imam ngoyo-oyo arep dadi imam ya 17. Makmum ya 17. Mulane pancen wis ana imame teko kuwi dingu sak matine ngono ya. Sing penting jamaah iso makmur ra ngono ya Kang ya. Ha niki. Dadi kula panjenengan iki ngreksa salat 5 wektu niku sing paling akeh ganjarane direksa kanthi
berjamaah. Upamane arep melu jamaah nang masjid atau nang musala kok wis keri. Ning panjenengan nang omah duwe putra, duwe garwa atau duwe keluarga kok urung salat dijaki. Njuh do jamaah lek salat bareng-bareng. Aku sapa imame monggo. Dise kula panjenengan salat iki ora ninggal jamaah. Kula nate maca manaqib. Ngendikanipun Imam Harwi. Imam Harwi niku ngendikaaken tentang Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani niku ngendikane Imam Harwi jamaah mangsa 23 taun niku ora tau pedhot sak wektu wae. Mongko angale salat subuh niku nggunakake wudune salat Isya. Dadi pel Isya tekan subuh niku mboten batal niku 23 taun jajal. Niku penjelasan Syekh Abdul Qadir Jailani. Kira-kira nek sampean priye ya? Aja mleh kok Isya tekan subuh, maghrib tekan Isya bodol. Nggih nggih. Lho niki Syekh Abdul Qadir niku ngendikanipun Imam Harwi. Lek ngreksa jamaah iki 23 taun lek jamaah niku nek salat subuh niku nggunakake wudune salat Isya. Jadi berarti kan mboten nate sare. Ora batal kok. Masya Allah. Aku tak angen-angen kaya ngono. Gusti Allah lek paring kewelasan karo kekasih. Wong dikasih karo Allah kok kados ngaten. Mila saking menika kula panjenengan aja do leren-leren. Len nyuwun pitulungane Gusti ya sak rupan-rupane nek kula panjenengan iki saleh pitulunge Allah insyaallah ling ibadah iki bakal ketrima nang ngersane Gusti Allah. Lek ngaji aja leren-leren nangri awake iki jek kongang monggo do bareng-bareng ngaji. Kejaba nek pancen wis uzur awake ora kongang nek ati mulai jek karep pikiran jek nyandak ning awak ora kongang ya wis ora kuwasa. Leres napa mboten? Upamane tak contohke, pikiran bening nih sampean kena stroke. Entuk turu wae daya iso rene. Ya gotong ya sing gotong kuwi supaya nggih napa nggih. Lah mula kula panjenengan iki monggo selagi awak isih diparingi kongang, pikiran isih diparingi bening, muga-muga ora do bosen le nindakke ngaji. Tak angen-angen dawa ngaji iki kena ge alasan mengko nang ngersane Gusti Allah kok. Sing alasan ngaji iki bakal ditampa karo Allah. Upamane kula sampean takoni karo malaikat, kowe cok salat, ngopo salatmu kok ora apik? Aku pancen dereng patosno saged. Ini lak tasih ngaji. Aku lak tasih ngaji le salat dereng saged kok mun sampean pejahi. Sing salah sapa? Ya ngono ya. Niki terus akhirnya malaikat matur Gusti Allah, pripun niki Gusti? Ya wis kok panjen tak kodar bodho teko ora mangkapak-kapake ngan ngoten niku. Lho niki. Dadi kanthi ngaji niku alasan sing diaturke nang ngersane Allah iki bakal ditampa. Mula saking menika kula mawantu-wantu mboten bosen-bosen ngajak dhateng panjenengan daya ayo do bareng-bareng. Nindakake kula niki wong ngaji ngeten iki nang ati ki ora kok njur kudu upama sampean usul mbok kula tak ngenteni Mas Kyai. Sampean ki aku tak ngongkon aku gelem kok aku. Priye? Dadi kula niku nang ati ki mboten kudu kula niku mboten. Ayo bareng-bareng ade ngaji. Wong ngaji sing muni karo sing ngrungokke niki ganjarane padha. Niku cara Mbah Kyai Sirat. Wong 5 ganjarane padha, sapa wong adzan karo sing ngrungokke adzan iki ganjarane padha. Wong ngaji sing mulang karo sing ngaji ganjarane padha. Wong donga sing donga karo sing ngamini ganjarane padha. Wong jamaah imam karo makmum ganjarane niki cara ngendikane Mbah Sirat. Mula saking menika monggo sepisan malih kula mboten bosen-bosen ngajak dhateng panjenengan sedaya sareng-sareng do nindakake ngaji. Dene ngaji ki ora kudu rene.
monggo arep rene monggo arep nang ndi papan nggon pengajian monggo sing penting niat insyaallah anggere ati ditata kados ngaten mangke kula panjenengan bakal saya oleh tambahan pituduh saka ngersane Allah. Wong kang harus dituduhke Allah, ditulungi Allah, dilalae sak dengah tingkae iki arep dadi kebenaran mungguhe Gusti Allah. Niki ingkang kedah kita upayaaken 9 dina aja nganti leren. Salate jamaah. Nek lebar salat yo dikulinake wiridan sak derajat sak pangkat. Okeh yo apik, sithik yo apik ning aja nganti ninggal wiridan setiap lebar salat. Iku dawuhe Kanjeng Nabi lan dawuhe Allah nang Al-Qur'an fa idza qadaitumus sholata fadhkurullah. Nek kowe kabeh wis do rampung le salat wis salam padha zikira yang Gusti Allah. Dadi kon wiridan iku sing dawuh Allah. Dadi ana kiai kok ngomong ramang wiridan tai ngasu. Wiridan iki bid'ah dolalah. Ha iki ya pancen ora weruh ayat Quran. Sing dawuh wiridan Gusti Allah. Fa idza qadaitumus sholata fadhkurullah. Nek wis rampung lemu salat do zikir maring Allah. Anjur ana meneh sing dawuh ayat Quran. Fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ard. Nek kowe wis rampung lek salat, wiridan wis cukup, lek menyat. Napa nyambut gawe, golek rezeki. Niki dawuh Allah nang Al-Qur'an. Dados mila sange menika monggo sepisan malih muga-muga awake dhewe jamaah Selasan khususipun padha bisa ngreksa salat 5 wektu kanthi berjamaah. Lan salat kita muga-muga diterima dening Allah ingkang mangke saged dados sangune kula panjenengan sak wanci-wanci ditimbali ngadhep sowan nang ngersane Gusti Allah kanthi pinaringan pungkasan husnul khatimah. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbalah wa waladan sholihah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhair. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.